saiki mung kari iki bengi iki barang iki ana bintang tamune sapa? Bintang tamune Denok Tatin karo Mbak Elisa. Yo, isih Denok, isih aku rung bosen nyeluk Denok kok. Ana jane ana sing bosen nyeluk Denok ki ana. Kuwi kakangku Gadang kuwi bosen nyeluk Denok ya. Kaya bosen nyeluk Denok kok terus pedhot karo yange. Lek grantos mentokan kowe iki, Kang. Golek ana. Aku wis ngerti kok aku kuwi sejarah-sejarahmu kuwi ngerti kok aku kok. Ayo nek ora kowe sapa meneh. Ha iki karo diselingi karo seneng-seneng ben awake dhewe ya diwangi karo Denok Tatin karo Mbak Elisa barang. Yo. Dijumenengake. Ya iya ya masa ora. Mbak Elisa, Mbak Tatin katuran jumeneng disepoti. Ha to nek sepoti no. Sepote manut kanca-kanca monggo sepote. Sugeng dalu. Nggih, Sugeng Riyadi. Nggih, Sugeng Riyadi. Salim riyin, Mas. Lepat nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Kathah lepate nyuwun pangapunten. Mak Cangik Yulimbo luar biasa dirgahayu untuk SMK PL yang ke-50. Usia yang tidak sedikit nek cara wong ki wis setengah tua. Heeh, setengah abad. Setengah abad. Dadi ya lumayan. Nek kowe piro Mbak umurmu? Aku meh kepala papat. Abad kuwi, maksud lo iki bar maaf-maafan lho Mas Gading. Ya justru bar maaf-maafan kosong-kosong diseni meneh no. Oh, diseni meneh dosa meneh. Kan iki demite wis do metu. Kok demit? Lah ya to, dadi saatnya kita saling mengejek lagi. Oh lagi wae lho, lagi pirang detik lho le salaman. Aja ngono iki ning sekolah apik lho. Ada Bruder, ada Romo yang hadir. Dadi awak dhewe ya omongane sing apik, Mbak. Selain itu juga dari warga sekitar juga merapat. Merapat. Luar biasa SMK PL iki kira-kira ngerti ra iki sekolah apa, Mbak? Aku wis tau rene soalé. Kowe mau wis jalan-jalan ning sekolah ae durung? Aku meng nang transit ngono, meng mangan tok juk dene. Wah, ya butuh. Butuh ora. Sing digoleki panganan kok Mbak Tati. Lah ya nek makanan adalah energi, nek awake dhewe ora maem kok energi kita bagaimana? Ora. Wis maem dereng Mas Gading sampun dahar dereng. Sampun. Sampun menapa? Sampun maem. Maem kalih napa maksude? Kalih tahu. Oh, tahu. Ya, ora apa-apa sepenting maem. Mengucapkan dulu selamat ulang tahun buat SMK Pangediluhur Muntilan yang ke-50. Semoga menghasilkan lulusan yang unggul, berprestasi dan juga berkarakter. Amin. Pokoknya nek saka alumnus SMK Pangediluhur cetok kabeh duwe karakter sing apik, Mbak. Nanti do diajari piye carane peduli satu sama lain. Nanti kabeh iki berkarakter ora kok. Sing penting teko sinau metu wis. Ora ning ya piye carane ngerti antara siji karo sijine ewang-ewangan ngono kuwi. Ning kene sinau macem-macem, Mbak, kaya teknik kuwi ana iso tek bangunan, mesin, barang kuwi, ngelas ngono kuwi. Sesuk piye carane gawe las dinggo cutik untu pamane ngono kuwi sebuah inisiatif. Lah cutik untu. Lah ya to. Dadi nek piye carane ade untune iki pas bolong ngono kuwi piye ben ra bolong ngono ki iso menciptakan dhewe saka jenenge cutik untu dilas dhewe mbok menawa kuwi sesuk di masa depan namanya teknologi kan yo ora. Oh berarti ngono ki ya Mas Gading arep menciptakan apa kira-kira Mas Gading? Heeh. Umpamane iki menciptakan cutik untu lah kowe
ngelas gapit wayang. Nah, atos. Nah, luwih atos saka suaramu ngono ya. Saka suaraku. Aja renel, walaupun ini kebanyak ya iso ngelas, iso ngurusi mesin, iso ngurusi ya ngerti bangunan, ngerti apa-apa jenenge mebel apa macam-macam. Tapi anak-anak kene iki ora ora ninggalke budaya, Mbak. Leres mau nyatane sadurunge wayang lekas yo anu pementasane warna-warna ana tari, ana mengko yo arep ana mbak-mbak dan mas-mas sing arep maju rene gamelan to nembang dan juga aku yo bingung kok yo tukang kelas kok iso gamel barang kuwi lho. Ya sebuah jenenge wae apa-apa iso ya luar biasa. Iku kudu diapresiasi. Muga-muga dengan ulang tahun yang ke-50 ini semakin banyak yang mau masuk ke SMKPL untuk belajar ora mung sinau babakan apa jenenge apa mesin lopolas tapi yo budi pekerti sinau yo budaya ya nyatane yo murid-muridnya iso budaya apik kalah loh dhewe yang dari seni itu ini mereka yang dari teknik malah bisa melampaui kita lah dhewe nek kon nyekel apa las ra iso kon nyekel kayu ra iso nyekel kayu isone meng meceli ra iso Mas Gading iso napa dandan motor apa-apa nek le bongkar saged menake ora iso nggih mbok bilih wonten pamungkas lagu menapa Mas Gading niki wae enten apa iki mau Sugeng dalu Mas nyuwun tembang Kadung Tresna saking Yusuf Jepang. Ingkang nembang sinten derek mawon kepareng sampun transfer 200.000. Oh nggih. 200.000 nggih. Ada lagi dibaca-baca dulu. Telas niku. Oh niku mawon. Nggih, untuk pembukaan Kadung Tresna ajeng sinten sindene napa ajeng kula kalih Mbak Tating derek Mas Gading mau gimana? Nggih pembukaan Mbak Elisa kali Mbak Tating. Oh iya, oke, siap. Oke. Pakai bawa apa lajengan saja. Ngakem bawa. Iya. Rina wangi dadi ati tanpa banget untuk siswa-siswi SMKI sini kan orang-orang yang jatuh cinta, anyar-anyarane seneng. Kadung Tresna ya. Ora dibalesi ngono kuwi sewengi engko ora madang sedina. Emosi. Pikirane tekan dindi. Nah, aku tetep madang lho ya. To apenane Mas Gading kan wis melampaui hal kuwi to, wis gede. Nek biyen ya tetep ra dibalesi. Kita cinta SMK. Ayo ping pira? Ayo. Mungkin banget Mbak, saya tahu lali kabeh. Selali ya. Sapa selali. Kayung yon marang selirane tansah gumawange netro Mas Gading iso iki. Iya Mas Gading yo. Aku ngerti nek iso. Jero ati Kadung Tresna ya lah klepek-klepek wedoke nek dingin iki. Ayo meneh. Moh. Lagi dong. Satu saya gua aku neng Iya wis PN. Ora restu. Tak kira terus harus digondeli ya. Enggak ya iki wis ora iki wis lomo kok ya. Ya iku. Nek piye ngono. Ayo Mas Gading dua baris satu lagi. Tahan iki mau. Tandiyo. Tanliyo. Among seliramu. Tenane Mas. Seliramu ya aku yang merasa seliramu. Satemah. Terus? Satemah
loro asmara. Jas. Ayo Mbak Karin. Lamat wis katon tejane endong merangkatan mancaran aduh wirangane sinawan tan ambosen Yen kesenut timbul tato nyoto jemi Nadyan bebasane kalingan sak lamar rimas ayos kancanan rasa sangsaming bacaane sarwa asri Oh
Nggih, sampun. Niki mlebet meleh lho niki. Menapa? Request tembang hidup ini adalah kesempatan yang nembang Mbak Elisa dan Mbak Ika. Dari PKWL Klasik Banjarmasin sudah transfer 200.000. Matur nuwun PKWL Klasik Banjarmasin. Wah kurang adoh mau Jepang Banjarmasin kok ngenteni sing Skomak. Niki bar iki Singapura. Oh, iki Singapura. Dari Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura. Nyawer 500.000 nyuwun tembang 1 gelo 2 kembang rawe Agnes Gedruk. Wah. Agnes. Agnes Gedruk. Khusus Gedruk Mbak Agnes. Siap-siap khusus Gedruk. Apalagi? Sampun. Sampun? Sampun Ya, sementara oke. sudah. Berarti hidup ini adalah kesempatan ya kita persembahkan spesial untuk romo-romo yang hadir juga. Ya, Mbak Ika Suhesti monggo. Lenggo sik ono. Iya. Ayo Mbak Iu, yuk Mbak Iu, yuk. Monggo sepote kanca-kanca. Nggih, monggo sepote. Dor. Selamat malam. Menyapa dulu Mas Gading dan Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Ika. Ugi sugeng dalu sedaya ingkang rawuh ing dalu menika. Nggih. Apa ucapan untuk apa SMKPL yang ke-50 tahun mendoakan apa untuk alumnus apa dinggo siswa-siswa? Ayo sempurna. Jangan mengganggu dulu Pak Parjo. Doanya untuk kedepannya semoga yang terbaik dari yang lebih baik. Yang terbaik dari yang lebih baik. Dari yang lebih baik ke yang terbaik. Yang piye-piye baleni. Kepiye? Sing bener mau piye? Sing bener kepiye? Dari yang baik menjadi yang lebih baik gitu. Dari yang baik menjadi wale. yang lebih baik. Ya. Putrane juga SMK ya, Mbak? Iya. Piye rasane memulang apa duwe putra anak apa seusia SMK ono rasane piye? Rasane ya campur-campur dak diduk der. Sing marake dak diduk apa? Sing mencemaskan orang tua nek misale anaknya SMK ki apa biasane? Apa ya? Ayo. Dengan Yang jangan mesti. Ora. Apa? Perkembangan zaman sekarang yang seperti ini pastinya kita lebih apa ya, lebih was-was diri ya. Ya, kudu mengawasi. Kudu mengawasi secara intens. Harus dikontrol terus supaya nggak salah jalan, nggak salah pergaulan gitu. Oh iya, wis kudu kaya ngono kuwi. Kalau nggak dipantau, mung diserahke gurune, gurune kon mikirke murid cacah 40 ya. Ra iso, jeblok. Dibantu sama wali murid harus ya. Betul. Wajib. Nggih, menika Wajib. indah apa kok indah rencanamu? Apa mau? Apa mau? Apa mau judulnya? Apa mau? Oh, hidup ini adalah Hidup ini kesempatan. Hidup masalah kesempatan. Awar nyanyi indah rencanamu Tuhan. Oke, Ini siap. request dari Yanti Mas Gading. Saking PKWL PKWL Banjar. Di mau? Banjarmasin. Banjarmasin ya. Nggih. Oke. Tenan ora? Tenan. Kon Jangan ngirimi apa piye tikler. WA-ne? Ora. Maaf saya membaca ya. Boleh, boleh. Apa membaca? Boleh. Jembatan Ini ilmu Lah baca. iya, ini Apa? Betul. Apa le? Membaca adalah Apa mau? jembatan Ilmu. ilmu. Yo, aku ora tau maca. apa ya? Bisa ngerti bro. Carilah ilmu sampai ke Apa? carilah ilmu sampai ke Sampai ke enggak tahu. negeri Cina. Ini sambungannya kuwi. Oh. Ya indah rencana. Alah, Menebalkan hidup ini adalah kesempatan. kesempatan. Sekarang yo apa namanya awal mula bar poso Ya, nggih. 30 dino kuwi lho. Iya ya. Jadi Poso. kita tuh pemanasan untuk pentas ini mesti Betul. ting pececer itu. Otayan ya. Monggo kanca-kanca.
kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya, karena yo mencoba kembali ki yo. Tenang. Oh, arep bangun sebelah ngendi yo kita golek bareng nggih. Mboten napa-napa nggih, semoga menjadi apa ya, renoning penggalih yang request gitu nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten karena lama nggak dibuka. Ora apa-apa. Sing penting sudah diaturkan. Menika ditambahi yo tambalane ya. Dikasih tambalan biar semakin apa rancak gitu ya. Lagunya memanik ya Mas ya. Ya, didangdut ya Mas. Semua
pisan loh Mas Lah, Heru iya. wis ngajak ngene-ngene. Langsung menggeng. Makasih ya Mas Heru. Nggih. Luar biasa, makasih Mbak Ika Suhesti. Nggih, Mas Heru ki senenge sing banter-banter kok. Senenge sing cepet-cepet. Lah yo to, menggeh. Nggih, menika sampun Mas Nggih, Gading monggo sampun. purwo asesa selanjutnya. Menika terus enten gelo kali kembang rawe. Berarti gelone mengko. Timuk. Gelone kuwi kembang rawe ini Mbak Agnes. Yo, sopo sik? Sopo sik ya? Nek saka kene iki cimuk sik jare. Ya muk yo ngono ki jare pisan. Nek do ngefans berat karo Mbak Cimuk iki. Iya. Apa meneh sing ngedram kae? Heeh. Sing ngedram kae senengane idolane sing ngedram. Yo. Berarti iki yo, Mbak Cimuk iki. Kali Mbak Eda sekalian. Sugeng dalu. Nggih. Mas Sugeng Linda dalu. Mas. Nggih, sudah lama tidak berjumpa. Itu seperti kita. Kita gimana? Ya, kamu limbo. Oh iya. Oh iya, oh pas. Limbo Oh iya, pas loh, Mas. Nggih. Niku nganu po, nggen moto dipasangi softtek apa jenenge? Kok soft? Apa jenenge? Softland. Softland. Kok soft? Aku ora Kalau bayangin. tenan ra weruh ya nek dipasang kuwi mau. Ora ketok sih, Mas. Napa? Ora ketok sih aku ki nek ora nganggo Oh, soft. nek ora nganggo soft Soft kuwi kan? mau Ora ketok. Nggih. Ndak burem. Nggih. Dadi biru kaya wong luar negeri. Wah, kayak mata kucing ya, Mbak. Nggih. Menangani pamundutan nggih, Mbak. Nggih, saking Saking Mbak Linda Mbak Linda Singapura. Singapura. Nggih, gelo. Wih kok rapal, Mbak? Siden dadaan iki, Ora Mas. masalah soalnya, nggih. Mas. Heeh. Ora apa-apa. Langsung mawon nggih, Mas. Mas Gat. Wo, nggih, kedap Mbak Perian. Ono apane iki? Wo, ono tambahan iki. Ada tambahan. Mas, Request. sudah saya transfer 400.000. Alhamdulillah. Request lagu Semoga Nyawiji dinyanyikan Mas Gading, matur suwun. Semoga nyawiji. Waduh, Bisa. lali aku. Buka tag. Wes mengke gampil niki. Sekarang Gampang. keluar dulu ya. Nggih, keluar riyen enggak milo. Langsung mawon nggih. Nggih, langsung Nggak mboten usah pakai napa-napa. bawa ya. Nggih. Nggih, Mbak Cimu. Nggih. Jogete nganut kono lho ya. Oh, kok manut aku? Lah iya wong kono sing gedhe kok. Waduh. Alah. Nyenenge kae lho sik tukang drama kae. Iya, lho. makane. Sini, sebelah sini, Mbak Cimu. Kene ya. Ya. Halo, Ketok to, Mas. sayang? Ketok to? Ketok. Kok kodok enjokan. Jan ngono kuwi kok. Mangga, Nggih, Cak. monggo.
sampun matur sembah nuwun. Iki kanca-kanca karang suwe ora pentas terus dadi kleru. Tekan ngendi-ngendi. Iya. Pamundutan meneh wae isih ana kembang rawe. Ana semoga nyawiji barang mau kae. Iya. Diaturke sing ndi ya sing kembang rawe sik. Kuwi mengko nyawiji kuwi gara-gara ya iso. Oh, kok sik kon buka WA meneh iki. Kedap. Nah iki. Sugeng dalu nyuwun gending kopi wengi. Waduh, napa ning kopi wengi? Mangke kula TF 200.000 nyuwun nomor rekeningipun wonten deskripsi. Nggih sampun kula transfer 200.000 nyuwun gending kopi wengi. Kula saking Pangkalan Banteng Kota Waringin Barat Kalimantan Tengah. Nggih. Kopi wengi. Nika lagu anyar Mas Gade. Oh, lagu anyar. Dari Pak Minto. Nika kopi wengi. Nek dereng saged nggih mengke dilintu sanese. Nggih, kapal api. Digantos kopi lambada. Kopi kapal api mengke mbok pilih wonten mengke bar gara-gara metu. Nggih. Kok menawi? Sampun medal. Nggih, sak menika kembang rawe. Digedruke wong tulisane Agnes gedruk. Nggih. Seneng ta? Nggih. Mantap. Monggo Mbak Agnes. Dikancane napa mboten? Wah, nggih kancane Mbak Orisa. Berarti tambah Mbak Tatin. Ya, nggih. Piye Beres. Agnes, piye Agnes? Mau ditambah sama siapa? Oh, sendiri ya, permintaan dari penonton sendiri nggih? Oh, sendiri. Mbak Agnes sendiri dulu, nanti biar Mbak Oriza nanti yang lagu berikutnya. Kaya wong bingung
Sugeng dalu Mbak Nes. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mak Cange. Nggih. Mas Gade. Tidak jumpa. Nggih. Kok ora ujung karo aku? Lain waktu. Piye ta iki? Tak sungkem aku. Rasa. Oh ndak. Ra apa-apa, ra sido. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem SMK Panguti Luhur. Semoga semakin unggul berprestasi, Amin. semakin mencetak generasi yang kreatif, inovatif. Amin. Pokoknya menyala, Nyala. SMK PL. Nggih. Sing ngendang arep cium dengkul jare. Lagi loro, Ding. Oh, lagi loro sing ngendang iki. Ora fit, baru tiba jare. Makanya kok ket mau lemes ngono lho. Ah, nggih. Napa niki? Kembang rawe. Aku dewe tenan. Wih, Aku pengen laka. sama Mbak Tatin lho padahal. Aku ya. Gedrum kan iki nggih. Ayo toh. Oh, iki lho. Ayo Tin. Permintaan dari penonton terbanyak kamu sendiri dulu. Enggak, ini loh udah diayotin. Enggak, itu kan Mas Agus Koclok. Kita padahal aku kes ora kuat ngedruk lho. Ora kuat gedrum. Alah tetep apik, Ah, tetep sebab apik. apa ora kuat barang iki? Wis tuwa. Kaki delong-delong ya. Yo. Alan-alan ya. Nggih. Ayo. Jiwalang kaji, jiwalang kaji, jiwalang kaji koko belum. Ambe-ambe belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu-susu keren, rasanya enak tenan. Susu-susu rongga, rasanya rongga semua. Maju, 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 mundur, mundur, mundur. Maju, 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 mundur, mundur, mundur. Maju, mundur, maju, mundur. Warga laras lagi. Rusak. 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 Itane wong seneng nunggal sabale. Wiwitane nunggal jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel mangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe.
warga Singapura, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Mulai kemayu matur nuwun. Ya ini ada salam-salam ya Mbak Tati. Iya, dari mana Mbak Elisa? Dari Bruder Vincentius Dalijan itu dari Lampung. Ini salam buat kepala sekolah menika untuk Bruder Toto. Semoga maju terus untuk SMK Pangudiluhur. Selamat ulang tahun untuk SMK Pangudiluhur dan selamat melayani di dunia seni juga. Nanti minta dikirim lagu Pedang Kuning. Menika untuk Bruder Vincentius Dalijan. Nggih, menika sampun. Sugeng dalu Bapak Susanto Sadewa. Sugeng dalu sedaya kemawon sepan sing urung disebut nggih ngapunten. Salam hormat juga untuk dalang senior di sini ya, Ki Radio Harsono. Yes. Kemudian derekke bola Bali ya. Saiki ra nderek. Radija. Tadi Mas Gade udah ke sana kayaknya. Iya, tadi Sampun kamu mampir menika. Nggih wonten menapa malih Mas Gade? Nggih, enten melih. Sik endi mau? Ndi mau? Oh iki apa? Buka sih ya. Halo Mas, halo. Yes, kedap. HP-ne kok yo pink ngono. Casinge tok kowe kok. Yalah ya ora apa-apa. Oh iya. Niki, halo Mas, ini saya Nek Mbak Elisa mang mriki Mbak Elisa. Piye? Niki kalau disebut masalah nyebut mah dosa. Piye? Oh niku. Oke, halo Mas, saya Bruder Leo dari SMK Leonardo Klaten, pesan tembang Gubuk Asmoro dan Tembang Kangen. Minta nomor rekening untuk sawerane. Loh, Bruder kok nyawer ora? Mboten sah repot, Bruder. Mungkin dipinangkani, tapi nek misalnya ya mbok menawa menika tali asih ya ora meksa. Padha wae. Tak kira kowe ya tenanan jebulane. Padha wae. Jenenge yo kan kita nggak minta, beliaunya yang minta nomor rekening ya kita kasih ngono lho. Saru jane yo. Ya arep dikirimi rekeningku jare iki. Ya ora apa-apa, yang penting ngirim. Nggih. Yo. Nggih menika dikirim dulu untuk bruder-bruder ya. Nggih. Tadi yang dari Lampung menika minta Pedang kuning. Pedang kuning. Terus ini dari Klaten bruder minta Gubuk Asmoro. Iya. Nggih. Yo dikancani sinden yo. Nggih. Ayo sapa Mbak Orisa? Mbak Orisa Orisa niki. Iya Mbak Orisa dulu maju. Enggak. Tak dibawani ya. Gentanan ya. Bawa. Ayo kai. Maaf lahir batin ya Tip. Sani-sani nggih, Mbak. Kok tip ki sapa? Lagi kan parabannya tertib. Jadi SMK itu juga adalah tempat kita bisa eksplorasi paraban. Ya. Kata-kata paraban itu apa ya? Julukan untuk teman gitu antar sebaya. Nah ini waktu SMK julukannya Kertip. Tertib nek Agnes. Paijo. Ceplok gitu. Kamu punya nggak paraban? Kan paraban ra keren. Aku parabane dari kecil tapi ora Apa? Apa, Mbak? Tiktok. Oh, Oh, Mas Gading apa? Apal ya aku kok. Iya. Gak ada yang punya nggak paraban? Gabing. Apa? Gabing. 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 Gabing ki Gabing apa? itu apa? Ya gading. Oh, gading. gading. Kowe sing ngedram kok. Gabing. Gabing. Gabing Pak Pubing ngono jare. Oh. Iya wih, wangun-wangun toh paraban tuh lebih dikenal bahkan kita sampai tua gitu. Kowe sapa? Hah? Elisa sapa? Aku ki mbiyen apa nggak tahu ya? Apa, Mbak? Bici ngono. Bici itu bahasa Inggris. Apa artinya? Elek kuwi artinya. Ya tapi ya dulu namanya paraban sendiri-sendiri gitu. Misalnya namanya apa jenenge
YouTube, jadi diundang YouTube mergane Mbak YouTube ngono kuwi. YouTube kayak gitu. Ono dhewe-dhewe. Kertip iki. Nek kertip apa? Sejarahnya karena apa? Kertip karena biyen kan ono kae lho Mbak jarik sing ono prodone. Prodo itu apa? Prodo Meling-meling. Oh ya. Meling-meling. Pakai gemeling-meling. Tapi kan aku ora dandan ngono. Oh, iya. Kayak keringetan tak ngenek-ngenek kayak iki nganu apa? Keluar rontok warnanya. kayak. Nah tak nggo ngene iki. Kabeh ning rai karena aku keringetan tambah. Iya. Kertip-kertipe kabeh ning raiku. Oh, jadi mergo wajahnya bersinar kertip-kertip. Oh, kaya iki Hafi toh. Cimu. Kenapa kok cimuk mergane apa? Ya. Ora ngerti. Wis Nek pokoke nek mbok sing lah kayak gitu. cimuk-cimuk. Sejarah iki mbok. Aku ya enggak tahu kayak gitu. Mas Kezian ki yang duwe paraban toh. Apa? Sing Apa, ngenai Mbak? Pak Eta. Apa? Biyen almarhum Pak Eta. Apa? Gejik. Ketoke apik dhewe kuwi. Tapi Dari malah dadi semuanya. ladilan kondange. Iya, dadilan kondange. Mas Kezian. Ya dibawani ya genten-genten. Yang gubuk asmara apa? Kodang kuning. Milih. Milih Mbak Oris ya. Gubuk. Oke. Ayo. Ayo. Oh nyingkar-nyingkar. Wiwitane. Iki Nyingkar dobleng nyingkar. kabeh iki. Jangan ngebleng dong. Iya. Nyingkar. Nyingkur. Ganti Mbak Tatin. Lingsem yen Iki ya termasuk anu ya cengkok ciri khasnya Mbak Tatin ya Mbak Elisa. Ciri khas kebian ketok saiki. Ket bayaran 75. saya tapi Angge lelampahan kang Tresna tulus nadyan ora tresna tulus. piye terus natulus ya entuk Ya kan gonamu. ya ora apa-apa Napa apa Mbak? ora apa-apa lagur tresno to Oh. ora masalah Tenane, oleh ditresnani sapa wae? Boleh. Allah. silahkan tresno lo Tresno. Lah ya tresna ki ya, sesuatu. ini kan semuanya juga tresno sama kita semua ya orang iya kan Oh iya. Sing penting ora punjul. kepunjul ya entuk karo punjul sithik monggo Oke, monggo. Yen lewat aku kelingan gubukne biyen tak lereng ning cegah kabeh tulisan berlapang tentang kasih sayang
ben saya regeng ae sing saangkatane Mbak Tatin. Bu Neti karo Bu Wahyu. Cocok. Angkatan apa iki? Loh kan sekolah zaman sekolah itu Iya, kan tapi kan ini setara-setara gitu. kakak kelas. Ya kakak Sama- kelas tapi masih itu kan satu misalnya kelas 3 sama kelas 1 atau kelas 2. Enggak ketemu. Jauh. Jauh. Oh iya. Maksudnya beliaunya sudah lulus, saya baru masuk. Beliaunya ini koyo adoh banget ora. Monggo Mbak Wahyu, Monggo. Bu Neti. Sepoti ra guys. Ora. Ora usah disepoti. Bu Pras ngene iki. Aku sisa. Bu Pras aku sisa. Bu Pras iki nggo mengko jare ya. Gong. Oh, jebul. Gongnya dong sih. Mangga. Monggo. Ini ada apa mundutan tadi podang kuning. Podang Kita persembahkan kuning. juga untuk Ketua Yayasan Ngobruder Petrus. Nah, kita hadirkan, kita sajikan podang kuning. Nah, kita tetap di apa bawani ya, Mbak? Ini berdua. Hmm. Suara Bawani. ora krungu suarane. Langsung wae kok jane wis bengi. Wih lah. Kok kesusu toh, Bu? Iki Susu mengi. pentasnya jan bengi. Oh, lah. Dibawani. Ya. Oh, dari Iya. Mas Gading. Sapa sih? Monggo Bu Neti. Pingsut nek bingung pingsut. Nadyan wujud temong peksi agawe telineng brantah. Ayo Bu Wahyu. Alus manis nengsa Mas Gading, Pripun? Bu Wahyu menika kan guru. Nggih. Nah, aku mau tanya boleh ya? Boleh. Suka dukanya jadi guru mengajar murid itu paling nyebai niku napa Bu Wahyu? Paling nyebai. Ya, apa kira-kira? Pakai mic-ku biar jelas. Kok dicetakake? Ya. Enggak ada yang nyebai. Oh, enggak ada yang Nggak nyebai. ada. Tenane. Ya harus sabar. Jengkel Nggak apa? jengkel nggak apa-apa, tapi tetap harus melayani dengan baik. Wah, Iya dong. Yang paling Nanti nek nyebai terus muridnya ya melu nyebai piye? Oh gitu ya? Iya. Berarti kudu senyum terus ya? Betul. Coba Bu, nek ngulang pripun Bu? Anak-anak. Coba Ampun. disepil sedikit aja gitu loh. Disepil cara mengajar gitu. Coba Bu. Hei, sama nang ora. Wah, Medeni Mas. oh galak berarti. Galak Oh, ya. ngono Guru nek killer. cetok wis ketok ya. Killer Menang ya. ora? Bukan galak. Tegas. Tegas. Nek muridnya rame terus ngaten pripun Bu? Enggak apa-apa kita diam. Oh enggak apa-apa. Nggak Gurunya yang diam Kita ya. diam, nunggu. Ya, sabar tenang berarti. Ya. Bu Neti lagi. Kowe lho Terus, pisan to. Kowe iki pisan gaan. Ora apa-apa tuwa. Ya ora. Sing adil. Arep ono kuwi aja. Wes suwe kan kula Golek isi podang jenar iba bunga hengariku Jan makser. Nih. Bukti besti harus bersama-sama. Barang. nyanding bisa dadi tombo Sing siji kesusu. Dilar mendi Mbak Neti. Bali Bali.
Durung apa-apa balik lagi liburan. Iya. Yo. Sudah bawanya sudah. Oke, monggo. Celup. Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasan kaluyuran aku lagi sing sayang
Yo. Ora apa-apa, Ora apa-apa. padha karo latihan. Ora masalah. Yo. Nggih, nika setunggal bapak setunggal dipun pinangkani Mas Nggih. Gading. Mau tes enten napa? Tembang kangen. Arnya Pripun? Oh, Dik. Monggo. bakule telo juragane. Rene telone. Oh, delok teng YouTube niku. Wah, nggih. Jenengan niku Jos to, Pak? Jos. Ah niku. Jos. kula kepengin kepanggih kali jenengan. Lah niki pun ketemu gak sing napa. Ajeng mira kele nyanyi niku. Oh, tak kira ngopo, tuwas aku wis siap. Dengar rungok kele nyanyi to, Pak? Oh, nggih. Nyawet to. Oh, ya jelas kudu. Kula Kok niku- dikantongi dereng. Oh. Oh iya. Kok gak lali ngene tak buka isik. Kok jok rampak ora. Wah niki siap kok. Ditonton. Kula pun kepanggih bapak bocah-bocah. niki bola-bali. Wah, Nah, Ah niku. Andane kok. kok Wah. Piprah. delok ning pira kok go 2000-an ya gak aku. Bakul telo ya dhewe-dhewe kok. Ya aja sing 2000. Sing 2000. Pak, tuwa ya aja mung 2000, Pak. Ah, Setoran telo mau kaya DP-ne DP. Urung sida apa-apa wis dinehi lho. Ya ora apa. Lagune lewong kalih jenengan. Kabeh. Oh sing nyanyi Ibu. Oh ya. Nggih. So, Ya oke siap. ya. Siap. Liwang Mas, sekop bobo bobo. Celuk gue. Liwong kok gedruk ya ora iso. Liwong niku gubik. Apa? Gubik. Gubik iki. Dadi liwong atiku. Wong bagus kan Aku milih ya. Sing biru ah. Biru. Kok tasnya joget, Pak? Ya, musiknya pun hop Pak jerat tasnya joget niku. Iki ra sadar ngene terus kok ya. Dadi ki Metu dong 2000 meh, 2000. Sak lembar. Soalnya ki- Alah alah. Soalnya Aku ki mau kan- pira ya? dia terpencut dengan wajahku dadi musiknya mandek bareng tetep ngene iki dadi ora ngerti iki wis sembuh ngono iki. enom kok mung 2000. Oh ya Bu ya. Lho aku tuwa wis 50. Kalah we Tim. Lah iki tak jaluk 50 ra metu e. Engko ya. Pak tokke, Pak. Ayo Bu. Jatah Ibu yuk. Sabda pendeta. Single, single,
saiki ket mau ngene nganti gone iki jembar banget mojok rono terus. Muni ngene mau regamu piro to jane? Terus ibu jawab ya, Bu. Ya aku murah paton. Paton cocok kok. Saiki wis oleh 6.000 sanggo tuku sabun. Dintake Bu. Sabda pandita ratu Korong dinteke Pak. Mengko, oh saya isa tanduk. Masih meneh. Ayo Bang 2.000 kok metu. Kancane ndak ra Sampun nggih. Nggih, sampun Mbak Nun. Nggih, sembah nuwun Bu Prasti. Mbak Isa. Lumayan entuk. Piro kowe, Mbak? 2.000. Ayo dhewe-dhewe. lumayan. Rezekine dhewe-dhewe. Ya kena nggo nguyuh iki nang pom bensin. Lah iya nek ra 2.000 piye? Saiki mundak 3.000 Oh, to Mas. Oh lah ya, piye aku kurang 1.000 berarti. Kon njaluk aku. Nggih menika sampun, Nggih, Limo. sampun, menika. Bapak malih Mas Waalaikum. Gading. Arep limbukan tangan jam piro Mas Gading? Setengah papat. Wah, iya. Tadi ada ninggal katresnan juga. Nggih ninggal katresnan nggih Nggih. penutupan mengki terus. Oke. Terus kita goro-goro melih. Mau penutupan sekarang atau 1-2 lagu lagi? Loro. Weh, kalih mboten napa-napa. Kalih. Nggih. Lagune napa? Seragenan. Oh nggih. Apa? Seragenan. Selendang sutra kuning. Lah ajeng nyawer. Oh alah. Nggih, oke siap monggo selendang sutra kuning. Ayo Mbak Ika, Nggih. maju meneh. Cimuk yo maju cimuk. Nah ora. Ayo Mbak Endah. Loro iki. Mbak Endah sama Mbak Ika maju lagi yuk. Coba lagi aku. Yuk. Harap buka celana pengerti. Selendang sutra kuning.
dikasih Dipun lho. sawer matur Dipun sembah sawer. nuwun mugi berkah barokah. Amin. Nggih, amin. Pripun? Oh, ajeng ngomong sethithik oh nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Saya perkenalkan, saya alumni SMK Pangudi Luhur tahun 9293 Wah, tepuk tangan dulu, Pak. Sinten Ya, luar menika biasa. pangapunten, Kalian Pak? Bapak sinten? dengan Bapak Suyono. Kemarin dulunya itu jurusan teknik bangunan. Oh nggih. Selamat untuk SMK Pangudi Luhur, semoga semakin jaya Amin. dan Amin. sekaligus Amin. untuk membuat generasi-generasi yang jenius. Terima kasih. Matur sembah nuwun, Nggih, Pak. Pak. Suyana. Nggih. Alumnus, Mbak. Alumnus. Sukses. Sukses. Nyawer. Lah yo ngono. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora kaya bakule telo mau. Kok ya piye ta? Ku ya nyawere wong iki Ku ya nyawer kowe iki. Ya nyawer Nggih. yo Mas Gading. Nggih. Indis ekonomi lho. Ah, Lah, nggih. kono ekonomi Bu Pras entuk pirang-pirang atus 2.000 lho aku. Ya kan dhewe-dhewe ana Dewe telu. rezekine wong ki dhewe-dhewe. Lah. 2.000 tak Ora kek. kena nesu-nesu kok. Tak kek Agnes yo gelem ya Nes, ora apa-apa. Oh ngene iki pira-pira alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Siti akeh Nggih. disyukuri. Nah, Ya ora biasane ngene aku akeh kok 2.000 ngono lho. Utang ndi mau? Utang ya. Wis tak tandai ya. Gak aku tak tahu. Wong bapake wis mau 100 kok arep 50 paling ora 200 aku gelem. Kok njuk petong ora. Menika sampun Mas Sampun Mas Gading. Gading dawuh lagi apa? Tahu apa lagi? nah niki wau sik nyawiji niki wau Mbak Elisa yang menyanyikan. Oh, nggih. Nggih. Garapane kanca-kanca piye? Pripun garapane? Sampun, Muga nyawiji. nyawiji, muga Nggih, muga nyawiji. nyawiji. Sik. Weh, Itu Udu. lagune Mbak Lintang sama Mas Gading ya? Oh, Lintang Kairo. Nggih, nggih. Lagune Dereng niku. saged kula. Mas Gading bisa. Aku lagi pun lali niku. Ya mangke Oh dipun iya, gantos. belum. Eh, Ganti digantos, ya. nggih. Belajar dulu aku. Nggih. Nggih. Tes enten apa wong? Niki lagu penutup dalam libukan nggih. Nggih. Apabila Nggih, mangke penutup. lagu-lagu ingkang dereng dipun pinangkani wonten Goro-goro. adegan goro-goro kan Nggih, dipun niki nggih pinangani dipun wonten suwun goro-goro mawon. anu nyuwune napa nggih bubare rada gasing. Nggih. Lakone ya ben jangkep Mbak Nggih. Katin. Nggih. Ya, ninggal katesan Mbak Cimu, kita persilahkan. Ya, kita persilakan lagi. Ini ben dosa. Kabeh ora? Hah? Mau Kabeh semuanya apa satu? Malah beda menikmati ya. Wis Cimu wae yo Cimu yo. Wis Cimuk ger tok. kan. Cimuk tok. Yo, aku sing nendang cimuk yang jero. Tiru-tiru cimuk. Ayo, yo Cimu, yo gas Cimu yo. Warga laras dengan celeng wedoknya. Loh, Nena Jatilan nang Jogja ana Jatilan celeng lho ya. Rodok tengah kene Mbak Cimuk nah. Ayo Susilo yo. Nah, kene. Susila beraksi. Ayo Sus. Kowe rasa nyanyi apa kok kene? Sing nyanyi aku ora rasa kowe joget ya. Sebarkan Mbak. Aku jember. Nangis sak jroning atiku.
Ayo Mu. Aja lali bawalengmu. Esok. Kliyor ngono ya. Disusul Agnes dan Oriza. Ayo. Jangan bohong. Mana ya golek kene sijine. Yo bawa. Sijine. Ya golek. Ciput tengah. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ra kosman. Aku kudu Karo sapa Dasumun rino lan wengi Muga-muga Gusti Sekebaran kali bisa kumpul kaya tungune jalanan berat dunia. Ada apa itu? Cimuk, Agnes, Oriza dan Tatin Titot Elok. dengan bobot kowe urip kowe kok nyanyi dhewe. lo beda karo kelasnya iku. Wong ibane. Kan dipaske dewe-dewe. Agnes yo wangune mau serigala. Oriza kok suntikan. Maune Oriza suntikan di Mas Gading langsung masrai motor, mohon ganti motor. Dewe-dewe. Iya. Nggih menika sampun. Nggih. Ampun nggih, jenenge hiburan pokoke ana salah lupute njaluk pangapura nyuwun Nggih. agung ing samudra pangaksami. Nggih. Menika ingkang baku menika lakon ingkang saged dipun petik apa aja pesan-pesan dari lakonnya jadi inspirasi buat teman-teman SMK Pangudi Luhur Muntilan. Nggih. Iya. Nggih. Muga-muga saka pagelaran iki iso menginspirasi ya budayane terus kanca-kanca SMK Pangudi Luhur Muntilan bisa semangat anggenipun gayuh impianipun masing-masing menjadi orang sukses semua. Amin. Insyaallah menjang saged pinanggih malih wonten sanes wedal Mas Nggih, Gading. Pak Tati. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin Nggih, Allahumma yang amin. matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye, Pak? Iki dicukupke sik le gegojekan mongko diteruske ning goro-goro.